kandel. Yo. Kandel dah. Kandel. Mbo ya dijajal lah. Sak cemplungan. Kita ya. Ibu bermati ya sama ini. Ya rasa ngucret. Oh bau tanah rasa ngucret. Bikin ceriping bote. Oh, yang aneh enggak deh, Mak. Ya enggak ke kandelnya ini lho, lho nang. Ada Ewes, oh itu. Mari ngono tak gorenge wis. Semangat guys. Semangat opo? Kelangku seilang durung ketemu. Kalau gara-gara gelang hilang malam-malam. Wis ora nune ceplokane. Lah ya wis ngono nek lambenmu kok lambene bapakmu ku anu senengane wis mek muai dodok ngene iki wis. Lek gatel enggak nek kandel enggak koyo ane Mak. Eh, penyuin gitu ya. Emang dikaya apa? Tunggu. Sing oleh iku digowo Vita, kayak ceriping. Kondor? Terus aku takut, bapak dia betan ono embute yang ono gak ono di komplangan gak ono tah gak ono cari ini. Patengku tiga istri ping pas ono winginane pas lamaran. Foto angel yo, nggak landep sih landep ya mak. Sing dek kulo nih kulo, sing anu biasa gak ono konoan, gak ono pasrah pasrah ini. Saman bobo kapan, Pak? Mun ya. Kapane mantene jarene?
jerik kemis Jumat itu. Nih delokan. Asi nih. Review. Gembok. Gua. Hah? Review dripping. Nah, kalau setengah matang itu dikasih bumbu. Tenggal ke kandelan titik. Lah wong ora kena dianu kok iku. Tak goreng ya. Aku mau goreng. Aja di rubun, aja noy cak ni. Yang mana, aja teman-teman rubun ni. Untuk keripik. Ke atas nomen yo. Jangan. Thank you.
sorok ke mangko piroan, Pak? Ini. Sorok. Dapat. Ini sing seprok ini ya. Sing seprok iki 85. Seprok sing ndi teh? Seprok biasa ngene kula dikene no. Ngumpul mangga to. Sorok wis sing dipacul. Piro wi? Dapat 5. Oleh sing soroke 85. Ya sing kok nak kae. Ana yo kurang ati. Ya Pak, teko kabeh nendak. Fotonya aja kalau kita pada tuan pasul lah yo kena dah maling ngono lu kata kayak opo foto pesopel karuan gue kita itu kuliah ni uang tanggung ni yo sih. Lu kaleng poce gede lu loro pe takatan. Jadi cat kali yang nong gede bukan mari ini kene ini kita kongsi sama buaya rantai yo, cuma coba dia om belum. Ini luwe buaya rantai, ngomong cepat tu. Nah, kata tawen lalu to, ini. Tandur loro nang tanggung di bae. Apa? Tandur. No bete bate. Iba no lami sambo. Kangki. Iya. Kangki kerja ning mana ta? Iya. Insyaallah masih kerja ning kono. Oh, sorene wis rei ning kono. Dilut piani ko. Itu cuma cepun nelepang no. Tinggal nafas. Nggak boleh nang jajan bareng, biar nang jajan.
Itu kiri ni yang macam yang yang tak. Bisa butuh lawan dek puno. Iki asli ni nak wang dia mak. Buklah. Toko ni. Wang buklah. Ini kok di luar barang ini orang yang bawa barang ini itu tunggalin lah tunggalin maknya di dewek nono ini kok yang di luar anu apa kayak pengguran pengguran-pengguran itu bataku barang itu bataku gak tak kawin di kone aku ini karena pesan bataku ya di anu lah, penjual benar lah, tua keh lah, kata anu jauh persenan. Jadi tu kau ni tu wakai orang nali-nali yang aku muka. Mangkana dekno wae aja langsung dibuno. Ewo nang rugo. Ya ki lo tangane. Yo kan sing mari maghrib. Mari maghrib ah. Undangan iki mari maghrib ku yo gawe 50 ta. Jadi sama 50 terus mari ngono. Sing isu iku yo gawe 10 apa 10. 10 yo. Kita yo. Kami tahato sakur cari tatake. Tahate tak ngene. Entar. Wong Barang mah ya dikira.
Masuk tangan ah. Iya ya, masuk tangan ning kae lho, Mak. Sing enak aku. Lalu ya, Mam. Ya, baik. Pak. Iya, tong kate tak sedot iki tak buang. Anu rejeki. Lah iya fainan aso nunggu kanene golek jalan. Yo rancak ae yo biasa. Yo di jalan nek ono lho. Nek opo? Buang pak. Di jalan nek pak di jalan nek turu ken prontong iku. Kaleng-kaleng yo entek kabeh ngono lho. Terus yo sono iki kabeh kok. Wis tak seni ngono. Papan. Ya aku mau lo milih deh mang. Oh. Wis bolak deh. Ya. Wis sama gue pernah sih ya. Anu, Dek Yusuf sebuah mang milih. Ya bener nih, ini mati terus pilihan Dek Yusuf. Wis ning kene iki rang kabeh lan dure kene iki papane ya semen. Nah petik lah menela dibeleh ta petik nyisih kula. Malah ya mek loro iku. Loro kapan ana? Tak ineh loro ku cek ana ewangi lho. Bener ya dibeleh digawe panggangku. Panggang iki ora rumah iki. Cabe ini udah semak
Budi katanya bapak tanya popo cara cuma titik. Kayu menaiki tak selewetan ni patokan ni kone lawang ni patutan ni rajon juga nune teke yo nempel kayu rajen ni lah teke yo apa tager gedek nah kau mah jadi gedek nunggu gedek buat ni rambut itu silak no kok udah ngerambut itu terus ini harus bongkar waktu yang bakar kondek orang bongkar jadi kayu bareng kayu. Ya iki tok sing dibongkar. Nah iki dhewe bongkar wae dhewe. Kok iki lho. Pare dibongkar iki. Sing nyupe kayu bareng wae. Ya wong ndek ngarep iku lho. Oh, no kok ngarep jalone kan ya dhuwur-dhuwure tapi dhuwure terap iku. Eh butuh no bayon. Ya kanggo iki. Rapi hujan apa gak pernah buka apa kayak gini kayak orang nak ini tu. Kondek deburi ki di anu eru rusak ini paling. Iku agak sih digar kok. Tadi aneh apa paku hasilnya rusak di paku. Orang paku yang melorot. Jadi ni siapa melorot? Bang ibu, apa? Tak tahu sih melorot cuma diorang tak. Mungkin ni belum muka. Jadi jadi rotong tak kerja tanya kok. Mungkin dia kau dari orang paku. Masih yolo, orang melorot. Maku ni kakean. Bos ingin nanti siapa sih yang rujuk? Bos Ali, bos apa? Nyetak sih betul. Bos siapa Ali? Eh, kau ribang, kau endro sih mulan darah di TI.